mangan say. Libur hari ini. Sesuk meneh. Ramahan sih. Iwak gurame. Ambek jangan lombok. Ambek sambal pecak. Terus pal. Jangan lombok. Mak ajarin sulap. Suwe kuwi lemar guru. Saya oke banget kamu ngirimi. Nyonyot ambeku. Sambal pecake yo endul. Pedes banget. Sok nek ngirim aja akeh-akeh. Sesuk rasa masak iso dipangan neh. Siap-siap tekan sesuk. Jangan lombok. Masakan siapa? Ini dari dapur Bude. Sesuk mangane iki neh. Gidara itu apa? Malam ini libur, guys. Sambelnya tonji. Collab sama Teh Santi loh Bu. Collab sama Teh Santi. Kuliner kuliner. Mau? Aku tak ceritani. Malam suro. Kembangnya malam suro, guys. Dulu 5 tahun berturut-turut setiap malam suro aku di werwi. Tapi saiki wis ora.
Kapan hari Fikar live penontonnya dipisui? Enggak. Kok kurang ajar wis mulai misu-misui penonton dik nih. Apa gayane arep melu-melu juragane? Kok kurang ajar? Mau tak tegur engko. Kok gaya misu-misui? Malam ini libur, tapi nggak tahu ya kalau ada tayangan ulang apa enggak. Kamane Mas Koko dijamas mboten? Kok dijamas engko? Kok dikumbah? Jare Mas Fikar ora wedi karo sampean. Kapan lah omong ngono? Delok engko nak ketemu. Fikar iki bocahe wani-wani angas, wani nang mburi. Ngono ngarep yo. Seneni sithik nangis. Wow. Malam ini nggak ada. Tapi nggak tahu ya ada tayangan ulang nggak. Siti. Ajak Abang El ke rumah Mae dong. Aja alemong. Kok pinter Siti leng goreng. Selanse. Dikira iki leng goreng Siti. Besok ada Lesti, Dewi, kayaknya ada semua deh. Lagi ngirimi lansek iki. Tulang wangi.
Ini pada nggak kemana-mana kalian. Wow, 20.000 neng TikTok. Pada nggak kemana-mana emang. Sambal musuk. Mangan gue sambel kok gue sendok. Sambal pecak. Cepatku keceripatan sambal apa ya? Om Koko tidur. Persiapan lek-lekan. Dirli Pohua tuh lucu ya, Mak. Iya. Dia dikaruniai oleh Tuhan mempunyai wajah yang melas. Makanya masih nggak kasih kesempatan lagi. Tanya admin aja. Itu ada nomor teleponnya admin Mbak Soimah. Prai. Lahir tahun pira 80. Ngarep piye? Kayaknya nggak mahal loh. Kayaknya udah dapat apa namanya? Udah dapat sing buat ngirim-ngirim itu yang udah langganan. Telepon admin aja saya. Nanti biar diarahin. Awal jadi artis kepiye? Duh, dawa ceritanya males aku nak bukan cerita. Enggak, jadi ini dari dapur Bude. Anak Karangasemnya juga. Posisi Jenung Jakarta. Tata kok ngapok nawang. Mangsane ndekne nganu. Anggo kebaya, anggo selendang gini ta.
Alhamdulillah. Sing lara untu dadi ilang Mas karo pedes e. Gula mah. Foto mburi ke Sanggul tampira. Tak durunge Jakarta. Aku wong Pati adol kebuli tak endos, Mak. Wong Pati adol kebuli. Kok ra adol sego gandul, Mbak? Dari tadi udah dijawab nanti malam nggak ada. Kasih tahu Mbak Tri, banyak penipuan. Biasanya yang tertipu bapak-bapak, ibu-ibu gitu, yang biasanya yang gaptek-gaptek gitu. Wis ra ndelok kok kan tekon. Banyak duri. Fokus dulu. Kok baca komenmu kok ono duri-duri. Tanggalnya Arbil, April pasti menang. Ya selamat ya.
Selama mereka konsisten berkembang, bisa jadi. Tapi hati-hati, kadang-kadang yang di awal diprediksi bagus tuh biasanya di akhir-akhir tuh suka melempem, bahaya. Kayak semalam tuh. Semalam tuh siapa? Si Sastra. Setahu kita itu Sastra bagus banget. Semalam melempem. Malah tiba-tiba si Robi malah di luar prediksi gitu. Karena kalau udah di panggung tuh kembali lagi neng mental. Makan dulu. Tadi itu, Dede. Tadi kan aku tahan nggak makan, soalnya nanti mau makan di luar, pikirku gitu. Wes habis itu tadi aku makan dulu, ntar baru keluar. Aku mau belenjong, tapi makan dulu. Nonton ya yang sama Abang L di YouTube, sama lagu barunya Lesti tuh yang Dilema, udah trending tuh. Caranya dadi anakmu nak enggak udah nggak mau, udah kuota habis. Yang jelas besok ada Lesti, ada DP, nggak tahu yang lain. Kamu tanya aja sama orangnya langsung, memang aku pegang jadwal mereka. Cak, syarat menjadi mantu harus pintar bekerja. Pintar nyari duit. Kamu tahu ini apa? Udah banyak anaknya. Marah guys. Satu gurame besar tinggal ini loh. Alhamdulillah. Gurame sambal pecak, sambal lombok ijo, terus apa kuwi, garang asem. Wah, arep wetengku kowe iki engko sadurunge jam 7.
Akon-akon diet mbok pakane akeh. Jane kowe iki piye ta arahe nang ndi? Iki lo. Kapan rilis lagu? Materinya udah siap. Tinggal nyari waktu untuk bikin video klip. Ceting D apa? Ceting. Wong Hongkong digorengke gurame. Aneh. Ngapa kok aneh? Berarti wong Hongkong sih aneh. Mikrofon nang di kamar. Ikut deg-degan. Kan memang hidupku tuh selalu bikin orang deg-degan, ngerti nggak? Oh iya, direbus, dikukus. Timune wae gak apa-apa. Timune tak entek ya. Tak duluk-duluke nang sambel pecake. Mbok urung ngrasake wong ya. Dek turu. Panas cangkemku. Ketok ditambahi PPO iki. Ambil. Iki wis tak buka. Tapi wetengku cek gak emot kaya.
Wong kepedesan ya isih dijojol terus. Ngentekke timun ki Mas, entek timune. Alhamdulillah. Muga-muga rezekimu makin ngalir ya sek lan sek. Wong nek ngene wong mangan kuwi rezekine ora kelong tapi malah tambah akeh, tambah berkah barokah. Tak ijik sik aku. Tumbler sampean 600.000 ya, Mak. Aku lali regane iki mbiyen aku tuku nang New York. Jarene saiki nang online ono, tapi aku gak ngerti bahane padha apa ora. Pasti. Tak wijik sik. Aduh. Kayak ngene anake bosku mak diskon tuku loro 1,5 juta. Oh iya. Paling saiki nang kene wis ana. Iki kejaman aku nang New York kae lah tuku. Tekno guru PS. Es ki artine solikin. Ben gue ilang dhewe. Kok dadak tok kon ngombe susu. Aku lagi arep nang omah ana anu rak te. Tuku anu te. Nek anu aku rak rasah metu. Lemon, wortel, timun, apel, arep anu jahe, warna favorit anakku sing cilik. Sik napa pink niki wau. Enggak minuman, gawe minuman wae. Minuman sehat. Berarti sik ana nang omah apa wae, Ti? Wortel.
Tunggulan pas sing akeh. Nggih. Ono. Tapi butuhe akeh, engko aku butuhe bendina kuwi. Tuku wae ti. Karena tak catetane. Engko toko kulkas dhuwur, engko nek anu tak gawe dhewe. Es manis aku lagi ngurangi gula kuwi aja do kurang ajar. Iki jeruk ra ono gulane blas. Jeruk ra enak dadine. Lagi ngurangi apa? Gula. Jahe-jahene milih sik gede-gede tua-tua ya. Jahe sekilo sepiro? Jahe kan awet ta? Nggih. Sekilo lah. Nek ono Tapi nek kesuwen nggih niku mengkeret ndak nek teng kulkas. nang kulkas. Masuk nang kulkas mengkeret. Nggih. Kula niku tahu tak teng kulkas niku mengkeret nonton wonten. Sekilo sepiro? Sekilo nggih kathah. Enteng. Soalnya kuwi kanggo apa setengah kilo sik ya? Nggih. Setengah sik. Setengah kilo. Apel. Ya apel sekilo isi piro? Apel 2 kilo. Apel abung apa Ojo sing abung, yang biasa. Sing ijo yo lah. Ya ijo ana abang-abang sithik yo sing biasa. Apel wortel. Wortel sekilo ki pirang iji kira-kira? Tergantung gedene ya. Nek sak plastik sing 2 kilo kae. Oke, 2 kilo ya. Yus. Ora apa-apa 2 kilo. Kanggo terus kok. Jahe, apel, lemon. Lemone 3 kilo. Timun 2 kilo. Jahe, apel. Ini tak catet nang kene. Wortel, apel, timun, lemon, jahe. Timun, lemon, jahe. Wes. Parutan sing parutan kuwi kuwi nang kene ono ngecrak. Ada Mbah Dukun sedang lagi arep gawe ramuan anyar. Arep gawe ramuan. Jahe, apel. Tak konten apa piye pas aku gawe ramuan iki, Gelem ra? Delok ra kowe? Nek iki tak konten aku gawe ramuan apa? Parutan seni ki ambek. Tapi sing sak anu wae ti. Sik ngisor. Sing niki. Master sing rada dawa ning sak kuwi kan rong bolongane macem-macem to. Berarti sing niki selonjoran. Kuwi ndelok sepiro sak anu. Sak pedhok kae lho, coba nang cerak kulkas anu. Pakai bahasa Indonesia mak ya. Nah, iki cuman sik rada dawa, sik gedhe ngono lho. Sik lemarut penak. Iki nang kono mbok nggo ora? Mboten. Iki tak nggo nesek.
Terus saringan. Ono saringan nganggur ora? Niku tinggi teh. Berarti tuku. Saringan. Ketoke jahene sekilo lah, Ti. Siki. Saringan. Ana madu ra ning kene. Tuku sik botol cilik wae. Rasa Ndin, gak usah. Gak usah madu. Wes. Lah madu asli kabeh bakul ngakune madu asli. Sing asli sing masalah iki do ngaku asli kabeh. Mungkin malam ini mungkin ada tayangan ulang mungkin ya. Saya mah kenapa kalau di rumah kalem, di panggung ganas. Di rumah nggak ada yang bayar, ngapain ganas-ganas. Di rumah nggak ada yang bayar, ngapain ganas. Buang-buang energi. Mak pengen yang mahmu. Gak usah ngerepoti mengko. Ember. Iki mau rencana kan aku ya engko metu ya golek buah-buahan ngono. Wis aku wis adus iki, wis adus. Wis aku mlebu kamar tak, lho, piye to kok malah tidur. Ya wis. Ya wis saya tidur ya aku madang. Engko bahan madang kok acahe tangi aku turu. Sekongkonan Siti wae lah tuku buah. Kan anu kok libur meneh. Setu kan kok libur meneh. Ngebengi acarane apa? Ngumbah keris. Gak ana koncone nang kene sek lan sek. Nang Yojo akeh bolo Kurawane.
Kenapa kok hari ini nggak kamu tanya Indosiar? Biar pesertanya yuk, biar istirahat dulu, biar napas dulu. Kasihan kan peserta grup semalam. Kreatif pekerja karyawannya bendo istirahat sehari buat mikir buat besok. Sering bukan pernah. Semalam nonton Mae di studio langsung, aslinya cantik. Suherdi. Kasih tahu mereka asliku cantik. Itu kurang ajar. Wong bendina dine jambu kluthuk wiro siti. Pantes kan kok mau esuk aku ora ngising. Kaya wis ngombe kopi kok ora ngising. Ini nganggo nek jambu kluthuk. Iya, kreatife iki yo uteke butuh istirahat, mikir sing dienggo sesuk apa, urutane apa wae. Persegmene apa wae. Mangsamu gue acara ngono ki ra nganggo mikir ya. Nganggo istirahat sik. Kreatif ki yo menungso. Uteke butuh istirahat sejenak. Libur ngene iki mereka tuh nggak istirahat, mereka tuh kerja buat besok. Kowe enak garek ndelok garek maido. Enak kalian tinggal nonton, tinggal nyacat. Masih bagus kalau nonton ketawa-ketawa menikmati. Tinggal nonton protes. Nah. Sabar Mae. Lah bener ora? Bener enggak aku ngomong ki, bener enggak? Coba tok renungi. Ini udah mikir pusing-pusing. Masih bagus kalian nonton, terhibur, ketawa, terhibur, seneng atine ngono, kita ikut seneng. Udah tinggal nonton protes. Njaluk di isingi. Projo Taman Sari, Bantul ya. Gak nesu-nesu Mae nanti cepet tua. Wis tua ben. Nanti Jumat kayak gimana alurnya? Emang aku kreatif. Aku artis yo, tinggal nanti di briefing sama kreatif. Mak nanti gini ya, segmen 1 ngene, segmen 2 ngene, Mak nyanyi misal. Ngapain aku mikir alur? Aku artis tuh kreatif. Mikir alur.
Tapi kadang-kadang melu mikir juga sih. Mak kura-kurane udah dikasih makan belum? Tadi udah vicol dia. Mau ngerti rak mau jam piro ya awan mau. Aku neng toilet lagi nguyuh cur ngono. Wis. Ya kan mesti nggawa handphone to. Vicol. Duh, ono vicol sapa iki? Alemong bocil. Bocil vicol. Wis iki mesti masalah kura-kura. Wis, nek ora ditampa ya, engko nek bocah jeneng bocah engko wediku nek arep tekon kura-kurane kok ngene ra gak gelem mangan apa piye ngono. Wis, lagi nguyuh tur ngono ki wis tak unjukke neh kathokku. Nampa vikolan saka bocil. Apa? Uti lagi ngising mbok telepon. Ngakek. Hehehe. Wayahe ngumbah keris, Blong. Daster kuwi jane mbok gawe ra to, Blong? Iya, nanti tak kapan-kapan vlog lagi. Taruh. Aku mau nyari botol kaca, guys. Udah ya, guys. Nanti lagi ya. Bermarip. Aku harap golek botol kaca dienggo gawe ramuan. Iki apa iki sithik? Tamu. Udah ya guys, nanti aku mau mempersiapkan peralatan untuk membuat ramuan. Terus bubar.